ngilir tak ijo royo-royo tak senggo temanten anyar bocah angon cah angon penekno blimbing kuwi nyulu nyupenekno kanggo sipo mengkusuri dadatiro komiter badah ing pinggir tomono lumatono kanggo sipo mengkusuri mumpung padang rembulani mumpung jembar kalangani ya surah ayo minggir ya Ricik kum ricik grimis wis teko sedelo maneh bapake wis teko nyong kaget aduh rika tanapa bungkus mata itu isin apa bapake wis teko nyong kaget aduh rika betan apa bungkus pada iku isin apa wis teko sedelo maneh
aduh rika betan apa bungkus pada iku isi napa dua lolo dua lolo dua lolo dua lolo ya iyo ya iyo ricik ricik grimise wis teko asa delok maneh bapake wis teko nyong kaget aduh rika betan apa bungkus pada iku isi napa yuk sumuruping surya wayah sore mendung katon leli mangan kaya barengi atiku krasa gelo tembang tresnamu ilang muspro Apa pancen pacoban urip iki sliramu ngatoni atiku apa lelakku sing tak sangka jebul tresnamu ngemu bisa opo pancen wis pinesti sliramu kebacut tak tresnani ning nyatane sliramu ra bisa tak antepi yuk pungkasane tak trimane lelakonku nadyan bari muga Gusti
jemput tresnamu ngemu bisa Pancen wis pinesti sliramu ra bisa tak tresnani yen nyatane sliramu ra bisa tak pungkasane tak trimo lelakonku nadyan perih jroning ati muga Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki yo yo yos iya nggih matur sembah nuwun katur wisa tresna kagem Nggih. panjenengan sedaya nggih nduk iki kancane dhewe wis rawuh bintang tamune wis datang bintang tamu saka Gunung Kidul iki Lah terus kelas ing pundi? nggih ngaturaken sugeng rawuh Dik Eko Saputra iki dalang iki kan Dalang kerusuhan. mbuh dalang apa Pangkat sang prawara Kuswa. iki gandeng Dik Eko ya wis rawuh iki ayo jumeneng kene ngancani aku wis langsung wae kene jumeneng Nggih ngaturaken sugeng sonten Mas Fitri. sugeng sonten piye Dik kabare suwe ra weruh Alhamdulillah sae Mas. Sae. Menika ngaturaken sugeng sonten lan sugeng rawuh para tamu undangan Pak Babinsa, Pak Babin Kantim lah nggih Pak Lurah nggih Pak Lurah. Oh nggih, Pak Lurah. Kula nggih ajeng jago lurah lho, Bu. wilayahmu ngendi Urung entuk. Pak jago lurah kok urung Hah? oleh wilayah Oke. Sing kagungan dalem asmanipun Pak Agus gon banner ngono oh nggih menika adicaranipun Walimatul Khitan Dek Raditya Rafiski Wibisana. Halo Iya. Ibu. Pun kasembatan kula sowan mriki nggih Bu nggih. Nggih bejang kula marak sowan malih nek Bapak badhe supit malih. lho dateng entek ibuke kepiye engko Uman. Uman Uman. diongoti Kaya ngene Alfi Padake barange. potelot ae diongoti. Padake Nggih. potelot. Nek marak sowan mengke umpami kathah kirangipun nyuwun pangapunten Iya. ingkang baken caos panglipur mecah spining swasana. Nika panggelanipun Dek sinten? Dek Raditya kados ya Dek Adit ngeten apa Dek Raditya? Radit Oh, Wibi. Dek Wibi. Wah, Mas, asmane apik banget. Wibisono. Wibisono. Wibisono ki Tegese? senadyanto kakangane buta kabeh. Heeh. Ning Wibisono ki duwe watak satriya. Lah ya jago nek sampean dalang kok ya. Oh iya. Lah aku Aku dalang kene- keributan. Dalang manten wis kerep. Heeh. Dalang wayang kulit wis kerep, wayang wong ya wis tau. Sing urung tahu apa? Dalangi wong pegat. Ora kaya ngono kuwi. Wis tau. Kuwi Ora kaya ngono kuwi. Ana sing krasa. ngaturke tetembangan, Mas. Heeh. Nggih. Yo ngaturke apa? Heeh. Napa? Kubu Kasmoro. Nggih, Oke. panggonan Pak Pak Lurah. Lurah sik pundi to piyayine Pak Menika Lurah? ingkang ngagem Oke. topi menika nggih. Pak Lurah, nggih. Betahke dingge ulu-ulu mboten, Pak? Ulu-ulu ki perangkat desa bagian. Niki ajeng daftar Pak menawi betahken. Nggih. Niki nek pun bar besar ki biasanya rada murah kok. Alhamdulillah. Oh, alhamdulillah ya Allah. Dongake Dek Wibi muga-muga sehat selalu. Dadi putra sing migunani tumrap Yai Sepuh. Amin. Bangsa negara masyarakat lan agama. Insya Allah dadi bocah sing pinter le sekolah, sesuk kuliah sing dhuwur dadi pegawe ya Le ya.
Aja dadi dalang. Ndak seneng rabi. Dalang bojone akeh, danang rong di bojo. Ora muter mau. Kok ngono kok diomong-omong. Ayo, apa jenenge mau? Ayo Jayo. Apa? Gubuk Gubuk Asmara. Asmara. Sepiro Mas lendrumu, Mas? Sepiro? Nyingkar, nyingkur. Bagas ki. Tamune banyu mili luar biasa sik rapuh. Wiwitane nyingkar, nyingkur. Sone penak tenan. Apa Mas sone Mas? Aku yo rong pirsa kae lho. Kono kae. Hah? Apa? XL. Excel. SL. XL pos simpati. SL pos slot. Hah? Setia Putra. Setia Putra. Saking Setia pundi, Mas? Putra. Saking mriki. Oh, nggih. saking mriki mawon. Matur nuwun, heeh. Penak nek ra benak dite Bali kok. Penak. Duite Bali iki Lah iya kaya lek iki wis lunas kok piye to? lingsem yen kemutan lelambahan kang kaburi tresno tulus nadyaning gubuk asmara minangkani kersanipun Pak Lurah. Ijih lah. Pak Lurah ki terus ki usal-usal nggon sak ki ngopo to? Wah, puter ora sakit kaya to ngono Pak. kuwi kok iya. Usal. Lah wong kae iki golek ya HP. Oh golek ya pet. Oh, usal-usal. Iya. Apa? Gubuk Gubuk Asmara, Asmara. Mas. Nggih, katur monggo. Pak Gading. Halo. Dalah. Nah, trisik. Tak tak. Iya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang padha kasih sayang Jenenge gubuk asmara biyen kae tak nggo ando tresno tanpa bantal tanpa klongso bot abote ketaman asmara gubuk kae nyimpen pati wiwit biyen tumangko saiki gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti jagat rina yuk pripun Pak Lurah renyep napa mboten aku ki ya tak salaman saya karo Pak Lurah lah to, iya Mas. tidak merono kok ya Aku ki yo ora tekne kepiye-kepiye. Niku ngapunten kula. dompet ali-ali monggo-monggo Bapak Ibu Apa, Pak? Matur nuwun. Sehat selalu Pak Lurah asmanipun Pak sinten? Mas Maryati. Mboten kersa dipak kok Mas Maryati. Ngoten nika. Becak nek teng kantor kula pun Pak Maryati nggih. Mas Maryati. Nggih, Pak Paryati. Mas Maryati kesuksesan seorang laki-laki itu karena ada doa seorang wanita di belakangnya. Jadi nek Mas Maryati kepengen tambah sukses, pripun?
dongane ditambah. Kuwi Ibu, aku urung saloman karo sing kagungan dalem ki urung pethuke. Biyen le dadian ki masaku ning kono kae kok. Nggih Om. Salim le. Ana bocah pintere. Besok sekolah SMKI ya le. Ning Joko Danang. Bulurah pundi bulurah? Bulurah ketua PKK. Nggih. Kandhane kok jan nyenengke tenan. Halo semuanya. Masih semangat? Kurang seru, masih semangat? Semangat. Yang sini masih semangat? Jamaah. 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 Alhamdulillah. Basuku. Allahu Akbar. TPA apa to ki? Pak Lurah matur nuwun Pak Lurah nggih. Mbok menawi mengke Pak Lurah kersa nyawiji, Pak. Oh nggih. Oh nggih, siap. Sapa ngerti Mas sesone Rasul atau? Ayo, tintake. Catetan sakjroning ati. Asmara sampun Pak Lurah, sembah nuwun peparingipun. Pak Lurah, nggih sampun katur matur sembah. Dilorot Mas. Dilongi sike. Nggih. Monggo kanca-kanca. Hoi.
Yuk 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 yuk. Ah. Dasar wanita kamu. Vokale ilang mas. Yuh tambahin mas. Cek cek. Dadah. Kabeh pisan
kasmaran dik ora doyan mangan apa maneng adolan pengene ketemu dirimu duh wong ayu tambah nono rasa tresnaku Apa pancen ngono atimu mas yen ngono ra beda rasane atiku saben dina aku kelingan dirimu duh wong bagus tambah nono rasa kangenku kasmaran Agawe ati tratapa kasmaran solahe kaya wong edan kasmaran lunggah jejer kadya mantenan muga-muga iso dadi Ada Mas Fitri, ada Nurul Ceha ada juga Eko Putra. pancen aku kasmaran doyan mangan apa maneng adolan ingene temu dirimu seorang duh wong ayu tambah nono rasa kangenku yo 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 Apa pancen ngono atimu mas yen ngono ra beda rasane atiku saben dina aku kelingan dirimu duh wong bagus tambah ana rasa kangenku ayo kasmaran agawe ati tratapa kasmaran selahe kaya wong edan kasmaran lunggah jejer kadya mantenan muga-muga bisa dadi kasunyatan muga-muga bisa dadi kasunyatan ya Mas Eko Dalam Dek Nurli. Ya Allah. tak tempuh 11.000 kilometer Boleh yang di depan tangannya kita di atas yuk. Ndak ngantuk. sing nate Tangannya di atas. janji mulih ning aku sawise rampungke urusanmu bisa aku sedeng ora tapi tekadke mas ya ora tahu ngalami adem minus siji masa ra ditemoni tekadku mung pengen
Disalami cici-cici. Salawlah Rabbuna. Bisa nyanyi semuanya? Yuk. Isara. Sika. Kebisa benua negara angin. Ayo tresnamu rasane wis ra mungkin wis beda semenjak jarak Tak cah cilik aku. sing biyen kenal dadi wong liya. Ternyata LDR pahit tenan. Boten seindah kembang tulip ning taman. Goblokku isih sayang awakmu. Ngerti ora suci ngancani jaman susah. Isih kebayang-bayang, isih dadi kenangan, bekas samburan kulanmu, wangine isih neng atiku. Isih tak kangeni, isih tak tungkoni, isih terus tak tangisi. Yuk. Isih tak kangeni, isih tak tangisi, kenangan sing wingi mabur Jur melayang-layang, terbang di atas awan, ingin melepas rindu sayang. Sikat Denurli. Hey. Kepisah benua negara angin, jaya tresno murasane wis ra mungkin, wis beda semenjak dadi duda. Tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya. Siko ternyata LDR pahit tenan. lo. Boten seindah kembang tulip ning taman. Goblokku isih sayang awakmu. Ngerti ora suci ngancani jaman susahmu. Dek Nurli Dalam Mas Eko. manise lho. Isih kebayang-bayang, isih dadi kenangan, ngekas samburan kulanmu, wangine isih ning atiku. Isih tak kangeni, isih tak tungkoni, isih terus tak tangisi. Yo. Isar lagi. Isih tak
serale isih tak tunggoni kenangan sing wingi Berdur melayang-layang terbang di atas awan ingin melepas rindu sayang Sika bisa benua negara angin gayo tresnamu rasane wis ra mungkin astagfirullah wis beda semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya ternyata LDR pahit tenan boten seindah kembang tulip neng taman goblokku masuk isih nyimpen WA-mu ngerti ora sudi selaku nonton storymu goblokku sayang awakmu kata-kata hari ini Dek Nurli Aja percaya karo bojone wong. kata-kata Mbak Nurli mergane Bojone dhewe diapusi aja meneh kowe. kata-kata dari aku hari ini Danang contone. piye leh ku arep lali karo kowe nek lagumu isih FYP ning TikTokku Ah. Krincing-krincing suarane prajurit kuno Bos angkemprang lumayu jroning palagan Becut cambuk anggiring kaya ing antariksa Becut samandiman angger kabolo genowo sarane prajurit kuno bos angkemprang lumayu nuju malang Oh, oh, sorot ha, hola. angireng kandang antariksa becok samandiman gambedak golot denowo oh ya. Senjata makan tuan. Dol kae mulo melayangane warna-warna puasane dol kae mulo melayangane warna-warna puasane satu becik waku Moyo kuku lan satelit Seku terno dolan dinjeng Kae motore mabur jejer-jeran sembrani Ojo nyangkut bareng wae timen awet ora pedot tenangi
dodol kae mulo Eyo, eyo. Wayangane warna-warna puasane Oh, ma, oh, ma. Ah, oh, ah, oh. Oh, ya, ya. Ah, oh, oh. Oh, ya. Oh, oh, oh. warna-warna dapurane manuk becike Pak Kaya kupu lan satelit sekuterno kolan kinjeng kae motore mabur jejer jaran sembrani ojo nyangkut bareng wae dimen awet ora pedhot tenange Yuk. Barang kritis wis kondang kalomo. Kapan entah tumrap pariwisata. Rame-rame iki si ing samudra. Aja lali kabeh kadang lan mitra. Monggo-monggo aja nganti keri. Suka-suka kawe ngalipur ati. yo ya bablas Hup. Sok. masuk Oh ya. Tresno ati digawe wuyung Iku digawe buyung. Tresno ati digawe wuyung Hatiku digawe buyung. Uyung nalendra satriya ing Madukara Satria ing Madukara. gunung-gunung digawe sawah Gunung digawe sawah. gunung-gunung digawe sawah Gunung digawe sawah. jur kepiye gone banyoni Lan nyambut gawe. tresno ati digawe Digawe wuyung buyung. tresno ati digawe wuyung uyung nalendra satriya ing Madukara Huh? Sing salah sapa? Heeh.
Zaya. Anjajah desa milang kori kala mangsane pariwisata roh entek alam nuswantara keh kang ngadiluhung alas lan gunung-gunung anjajah desa mangsane pariwisata roh entek alam nuswantara kekang ngadiluhung alas lan gunung-gunung sarsor kulonan mak gemak mesti mati tak bedile mimis wae slompret slompret kempul ngungkung kendang riel ketipung imbal punang wolotur slendro salompret belok jaran kepang nyongklang meraing inggel macan mangap megap megap bujang ganong kalia kepra wis cocok gunan reyok pranyata gawe gumbira yuk sembuh Zah, oh yo, oh ah, oh yeah, oh, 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 oh.